Oh, Di, ana apa Kakang Muka? Ngisor bener iki imbaning harga wit-witan padha bah. Mbok menawa iki pangane dhewe. Ayo dibrepeki iki obahe iki perbawa apa? Ayo dibrepeki Kang, ayo dibrepeki. Mandem. Wah. Kutha tata gati wis raya netra lir surya kembar ana buta mangsa gunarapa Gunarapaning wong bagus gembung pating kalundung ojo dicegati Kang. Wah warane kita ginuk-ginuk tenan iki ana panganan tekan kene. Iya ning mbok yo sabar sithik. Wong aku sing ketemu sithik dhewe wis sabar kok. Kowe kagek weruh kok. Rumangsaku anggere weruh nom-noman kok. Kaya le kemudu kudu. Wah, aku anggere weruh sing gedhe dhuwur ngono kuwi. Gedhe dhuwur dasare rambute ya dawa. Kowe aja celumetan kowe. Anggere celumetan awas kowe. Tak takonane luwih dhisik. Ya takonono kono kan. Nida agamamu jejering satriya Den. Kowe satriya ngendi? Sapa kekasihmu? Kowe takon karo aku. Wah, edian. Suarane gembleger nganti kono omong bumi sing tak idak ki huyak. Ya, aku takon karo kowe. Sadurunge aku ngaku. Kowe buta luru sapa prace kamu? Ngendi dangkamu? Waduh. Takoni durung aku ganti takon.
Digya kala Rukmuka aku Rukmakala. Papan dunungku ya Bonceng Harga Candramuka kene jer kene iki wewengkonku. Kowe sapa ngaku? Lamun kowe takon karo aku, Satriya Saka Jodipati Bratasena. Bratasena ya Wijasena, ya Werkudara. Waduh, jenenge akeh sumbut karo dadanane. Kowe teko papan kene arep apa? Arep goleki kayugung susuhe angin. Wah, lah kuwi ora ana kene. Tok gebyako papan kene ora ana. Dununge kayugung susuhe angin. Ana jerone guwa Reksamuka. Ora ana ya kuwi papan dunungku. Ora kena kowe mrepeki guwa Reksamuka. Merga iku papan dunungku, malah kowe iki kebeneran teko papan kene. Aku wis suwe ora mangan menungso. Manuta ya tak pangan ya. Kowe arep mangan aku kena, lamun tek biriku. Piye? Arep mangan aku kena. Janji entek gitu. Wah, kaglak limpamu. Ya. Iya. Bali kok nglayup. Wis kuareken kowe. Kuareken apa, Kang? Aku ki mau bareng ketemu karo sapa Bratasena.
Aku ki weruh-wuren kowe kan. Dadi apa mangan ki ora tegel. Wah, kamu kok Batasena ku ndenakke wis manut kae. Wis tak elus-elus. Ning anggere aku nyokot ki kok galingan kowe terus. Bali isih utuh bali nek ora ngandel. Panganen arep pangan. Wis aku trima. Engko sing kleru ki aku bocah nang kok trunyukan. Sing tuwa sikik. Engko aku sak omane. Tenane. Iya. Wah, aku nek niat ngentek kikit mau-mau kok ya, Kang. Ya, ning aku dumani. Ya ora ketan ning tangan-tangan tok aku trima. Yen ngono, wah, tak tandhae Batasena. Mutiar piye Kang? Ojo mati aku. Wis entek wae. Waduh. Iya. Aku tok omani tangane wis ora apa-apa kok, Kang. Mati aku. Ya sikil-sikil ya ora apa-apa. Dekate nek sikil rano ya mata-mata wae trima aku. Matamu kok. Wong kene iki sambat kekejil malah terangane kowe ngapusi ya. Lha muni ndemenakake dilus-lus wing manut. Heeh. Manut tak entekke mau-mau. Prayogane dikruyuk loro, dibut loro, dibut loro.
Bratasena Jalna. Bratasena aku Jalna Bratasena. Kakang Rukma apa di ora sah sambat. Wis dicekeli rambute diukel ngene iki kok. Jalna Bratasena. Wis mbok apa perlune kowe Bratasena? Nek arep tok dukombo ya dukombo. Wah lah kowe ku malah jedek-jedeke. Aku njejek kok urung tangurung iki engko. Kocap kacarta Jan Bratasena. Griya Mantekaji Bandung Bandawasa. Paringanipun swargi ingkang eyang Gandamana. Aji Bandung Bandawasa lamun to kalatek. Bobotipun Raden Bratasena 7 gunung rosane 1000 gajah. Ora mukal nyandak anggaripun Digyakala Rukmakala amung sak bobote kapuk slomba. Dan unda-unda kakeprokaken sirna mergolayu yaksa kekalih badar jatining wujud Dewa geneping Dewa Tridasa Wataknawa. Bathara Indra mewah Bathara Bayu. Anjah ingkang puspitarum kasiring samirana ambruk sekar kadung kungas sekar gandanya harum ngilahing wis buya kesamaran Bratasena kita marang ulun aku wis ora kesamaran Bathara Indra sesembahku lawan Bayu bapakku ya nggih Bratasena ulun sesembahmu Bathara Indra iya Bratasena aku bapakmu
Giri Kudo kelawan aku kanthi wujud buta loro apa karepmu Bratasena sejatine ulun iki ora njarak Giri Kudo kelawan jeneng kita nanging sejatine ulun iki nggone dadi buta merga nampa sate Rama pukulun Bathara Guru sebabe dalanan rikala semana pinuju semuan Rama pukulun Bathara Guru ndhawuhake marang para putra-putra Jawata kinen natag gongsa Lukananta sing diungelake jane ya mung gending mayar-mayar mung ladrang pangkur ana kang gambyong ya kuwi para widodari nah bareng wis kelakon para widodari gambyong kang pinangka pangarsa Betari Wilutama kamangka Betari Wilutama kuwi dadi kembange para widodari Sulistya ing warna wekasan para Jawata nggone natag gongsa padha mangrutingal rikala semana dapuk aku ki ngendang Adi Bathara Bayu kuwi ngempul bareng ulun ngerti sing gambyong iku Betari Wilutama ayo wis kamangka rikala semana kok kena dayane angin nyampinge sumilak dinggo jangkah ngono mak biar saknalika donge urung nyamber leku ngendang tak sambelke ngono-ngono ki kok ya Adi Bathara Bayu kok ya malu-malu kudune delange tuntu tak antu akeh tekan kuwi kok delange tuntu tak antu tak guru saknalika sing bunang malu kleru sing gender gantung malu kleru sing gender ya kleru sindene ya rongek njur mandeg sak nggon-nggon kamangka jeneng uyon-uyon kuwi kabeh kapurba dening pengendang ayo wis ulun ditimbali Indra kita iku ngendang tanggung jawab punapi mbuya ulun nggone jawab nggih kecalan notak Bayu kita iku pengegong urung wayahe kok gong kok tok gongi len jawab Adi Bathara Bayu selak kesusu ngegong jane mega weruh kahanan Sulistya ing warna ku mau ya ora kuwi wong mergane aku ya urung apal wong pangkul kok urung apal iki kok njur alasan kok mergo urung apal dadi ngono kuwi nganggo sepel endi ana pengegong kok ndungkluk terus ngekenut ya karang mula aku ngaturke gunging panuwun kelawan jeneng kita bisa ngruwat mala sukerta ulun nggih Bratasena maju ulun sedya peparing kelawan jeneng kita wujud kalpika aran manik ing warih dene kalpika mau arane go kalpika manik ing warih Dwindra daya panguasane lamun to kala mangsa kita mapan ana sajroning banyu sak depa mider ora bakal ginepok dening tirta ya yen ngono aku mung
ngaturke gunging panuwun tampanana Mustika Dwindra matur sembah nuwun tak tampa ya ngono nggih Bratasena aku ya peparing lawan jeneng kita apa ujube tak dandani manuta marang ulun aja kaya ngono nggonmu pedandan ayo tak gelung rambut kita aku mung kari manut bayu bapak Bratasena apa bayu bapakku kowe wis tak gelung rambutmu uga tak dandani saka peparingku kabeh busana kang ana anggamu iku yektine ana maknane nanging sing maknake utawa sing babarke maknane busanamu dudulun nanging besok guru nabimu yaiku sing peparing ilmu sejati lawan jeneng kita ana dewa nonton wong aprang das padha saresaran ning antariksa pindha astra Bratasena apa kita didhawuhi Pendhita Durna guru kita ngupaya kayugung susuing nyangin sejatine mbuya ana merga apa kayugung susuing angin iku dumunung ana ing jagat kita mula kita nggone upaya didhawuhi munggah Gunung Candramuka Candra sing ngarani muka wujud pasuryan ing kono ana guwa jenenge Reksamuka pasuryan iku rineksa dening guwa yaiku grana kita iku rak bolong loro kaya dening guwa ya ing kono kang ingaran kayugung susuing angin kang pinangka mlebu metu ning angin yekti kanggo pratandha lamun to jalma iku isih waluya temeng jati temah waluya ndang baliya matur kelawan bapakmu Durna lamun to kayugung susuing angin sejatine dumunung ana pasuryan kita aku njaluk pamit Indra guruku ya dewaku bayu njaluk pamit ya nggih Werkudara sing ati-ati Werkudara sing ati-ati
pitados kalih kula nggih. Menawi Bratasena menika sampun dumuginipun Sena. Menika rayi-rayi ndika kula parengaken sami suka-suka. Sami seneng-seneng. Adiarya nganti glegeken. Kaya napa sampean niku nganti glegeken. Wah, kula pitados bilih Kakang Durna anggenipun bantu dhateng Angger Prabu Duryudana menika pancen lahir tandhes ing batos. Oh, napa Durna kok goroh niku mboten nonton Durna kok goroh. Durna iki nek duwe penjaka mateni ya mesti mati tenan sing kula jangka. Mekaten Bapa Penbani nggih. Kirang pitados. Pun mang buktekke mawon. Werkudara ora ana kabare babar pisan. Bapa kula pitados dhateng Bapa Penembani. Paman Narasengura iki dereng wonten kabar sernanipun Bratasena. Nadyan to dereng krungu kabar ning kula kok percaya nek Bratasena tekaning pati. Jalaran pancen Tigrasara niku gawat kaliwat-liwat langkung-langkung menawi wantun ngunggahi gunung Candramuka. Oh, saya gawat malih. Ana pandhita gare wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susu angin ngendi nggone. Bingah Prawotasita Prabu Duryudana miwah sangjaning para Kurawa. Langkung-langkung Pandhita Durna Haryapati Senggoni. Dereng ngantos tutuk ngena sami. Rumaos suka salebing penggalih. Ana barat gedhe mbabar gondamen arum. Dyan Bratasena ingkang mlumpat wantun saking himbaning harga Candramuka dumawah ngajenganipun Prabu Duryudana saknalika kadyat guru kawekasan Sang Hyang Kang Uninga. Kok terus nyenyet. Bapa Penban. Kula Anggar. Bratasena menika. Nggih. Nganti kula nganti kami denggen. Kula nganti notoli kami. Wong kami totolen kok notoli kami. Bratasena. Ya aku Bratasena. Dandan saiki. Wis kaya ngene iki wujudku saiki. Ora tekaning pati, ora. Bratasena. Apa Durna bapakku? Kowe cidra ing Ubaya ya? Cidra ing Ubaya kepiye? Ora ngupadi kayugung susu ing angin. Nanging durung nganti weruh gunung lagi mlebu alas kowe terus bali ya. Aku wis kelakon ngunggahi gunung Candramuka. Terus aku ketemu buta loro. Kowe terus mlayu terus bali. Ora buta loro tak pateni. Edian iki. Karep kula nggih buta loro niku sing mateni Werkudara nggih. Lah kok dadi malah
dipateni. Nanging buta loro kuwi mau gebadaran. Dewa ya kuwi Hendra dewaku karo Bayu bapakku. Aja gemampang ngucap dewa. Ora salamake dewa kok nemoni titah sak nggon-nggon. Engko jajal. Mung ana nganggo apa klambi sembagi tak anggap kuwi dewa. Ora, aku ora salah deleng. Pancen iku jangkepe Dewa Tridasa Ataknawa. Nggone dadi buta merga kaluputan dening guru dewaku. Paring pituduh akeh-akeh kelawan aku. Lamun to sejatine dawuhe Durna bapakku ngupaya kaigung susuing angin iku nek digobyak ana ing Gunung Candramuka ora ana. Nanging Gunung Candramuka ing kono ana Guwa Reksamuka iku nggambarake jagating manungsa. Candramuka es ngarani pasuryan, banjur Reksamuka guwane ingkang dumunung ana ing grana ana bolongan loro yaiku kang ing ngaran Guwa Reksamuka kang ing kono kanggo metu mlebuning angin yaiku kang sejatine kayugung susuing angin. Kayugung iki ya jagatku, susuing angin ki geranaku. Lamun aku ora bisa ambekan tegese kayugung ki bakal tekaning pati. Nanging lamun aku isih ambekan kayugung iki isih panggah waliya temahing jati, jati temah waliya. Bener kuwi. Kuwi pancen sane baku ngono kuwi kok nggih. Bener kuwi. Kuwi padha karo ngelmuku persis plek ngono kuwi. Iya. Yen ngono aku banjur wejangen ngelmu wasana jati. Oh, ngene ya, Gep. Sejatine bab kayugung susuing angin kuwi sejatine tak nggo ngantepke atimu kok, Gep. Merga apa? Gayuh ngelmu wasana jati kuwi sejatine tenan. Kudu nggonmu mantep kuwi ya lahir batin tenan. Merga kowe kuwi anakku sing tak tresnani ya, Gep. Yen nganti cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing kelangan. Ngono? Merga yen nganti kowe nggayuh ngelmu wasana jati, kudu wani mati. Mbok ya aku dadi ndek pengamun-amun sedya tak temah, aku tok kon ngopo wae. Aku manut. Ana pitukane meneh ya, Nger, dudu kayugung susuing angin. Apa pitukane? Pitukane ya kuwi banyu suci Perwitasari. Utawa Tirta Mahening Suci utawa Mahaning Suci. Pawitra Mahening Suci kuwi tukane. Mapan dununge ana ngendi? Nah aku ngerti tak goleki dhewe kowe iki. Mapan dununge ya kuwi manut ana pangangen-angenmu. Dununge ana ing lenging samudra. Nek atimu neng segara lor, ya kowe kudu temempuh nyemplung segara lor, cacapen segara lor. Nek anteping atimu kuwi ana segara kulon, cacapen segara kulon. Lamun anteping atimu ana segara wetan, nyabrango segara wetan. Lamun atimu ning segara kidul, duk sina. Ya nancapa ana ing samudra dik sina. Mung kari anteping pamikurmu ana ngendi dununging Tirta Pawitra Mahening Suci kuwi mau. Janji kowe ora bisa mujudake banyu suci Perwitasari. Ora bakal kowe nampa wejangan wasana jati. Handhe Bima kena siyaka sedeng Bima nyaur punagi. Oh
mangeling ana patine Dursasana ing wah jarene laguku iki mengko abot njur kowe arep ora mangkat ora aku ya mangkat setelah aku nek rumangsa abot yo ora mangkat nanging aku njaluk supaya tok lilani aku tak pamit karo sedulur-sedulurku. Mengko nek sedulurmu nggondeli. Njur kowe arep ora budal. Upama sedulurku nggondeli, tetep aku ngestokke dawuhe Durna bapakku. Mergo aku mbeguru marang Durna bapakku iku lelandesaku sengkir kencenging pikir gedene tekadku lan gedene percayaku karo Durna bapakku muga dadi lantaran nggonku entuk gawe ngelmu wasana jati aku njaluk pamit tenan ger kena tak ugemi apa sing dadi atumu yen aku Cidra Ngubaya apa dudu murite Durna bapakku bener sing ati-ati ya Werkudara. Senggone bapakku aku njaluk pamit. Iya Werkudara sing ati-ati Duryudana kakangku aku njaluk pamit. Iya Bratasena sing ati-ati. Kakang Durna kula ajaya niki jenengan iku iso kula percaya mboten to kok dadi Werkudara kon golek banyu suci Perwitasari pawita maning suci niku mengko gek ya entuk tenan pundi wonten banyu suci mboten wonten mula kula larapaken nyemplung segara manut karo atimu tak mengko segara ngendi-endi kejero lah, burung tanggung mati kelelep Werkudara. Mboten wonten banyu sing suci niku mboten wonten. Wontene namung wonten mriki wonten. Napa? Banyu kambil? Sinten sing wani nggrayang banyu kambil? Mboten wonten nek ora dipecah. Kanjeneng banyu kambil. Pun monggo diteruske lek seneng-seneng angger Prabu Duryudana monggo kula dherekaken.
siniget tindaknya Dian Bratasena nggih sedya jimangkah kundur wonten Garing Amarta kang pinangka sambitantu lenggih ingkang wonten Guwa Singamanangling. Lah sinten ingkang mangasrama wonten ing Guwa Singamanangling awujud sato ingkang sajiga wujud dipangga ingkang sajiga wujud Rewanda Seta ingkang wujud dipangga nenggih punika ingkang peparat Gajah Situbanda dene ingkang awujud Rewanda Seta kepareng keparat Resi Mayangkara ya sungguh Anoman Ramandaya Ndiya Pati Prabancana ya Garba Ludira. Nadyan punika wujud satu nanging nunggal gegayuhan sami-sami pinutra dening Bathara Bayu Dewaning Angin. Menawi Gajah Situbanda punika bayuning satu menawi Resi Mayangkara bayuning Kanetra. Rot sideng pemanemtan ana bae wangalisih. Labet Gajah Situbanda dari kepareng wicitaning driya ingkang dereng kawijil ing lesan. Rasaning tias kayuyen ngayomi lukitaning kalbu gambir warna kulawaning ing ati kedah pitutut sumingkiring tias werong hong ilahing ora kleru iki kaya adikku Bayu Kanetra kang teka ana ngarepanipun Kakang padha kanthi harja Yai Bayu Kanetra. Iya Kakang Situbanda. Ya marga saka pangestumu prataku ora nemu Sambikala Swijaba. Kawis tur semengko pengawak bojo nggonmu tumeka ning Guwa Singamanangling. Ana wigati apa? Adikku Mayangkara. Kakang Situbanda. Iye. Sakwetara suwe awake dhewe padha-padha kadang bayu iki ora padha pepanggihan. Antarane padha-padha kadang bayu putrane Ewang Pekulun Dara Bayu. Umpamane kaya to Mahambira banjur Naga Kuwera Jajagwarsa Maenaka
mangkurat nggonku teko papan kene mergo atiku kok ora kepenak sebabe kaya-kaya ana kadange awake dhewe sing bakale nandang Cintraka ora celap-celup lho kowe coba to Kakang Situbondo menepno rasamu weningno pamikirmu jer Kakang Situbondo kuwi kapernah sedulurku tuwa ana lelakon apa marang sedulur-sedulur Kadang Bayu kabeh gumulung mangel paing wadyaku do gurore kagiri-giri sesaking rananggana magawe gelarira wang-wang ngilang kowe lah lantip panggraitamu Yayi Mayangkara bareng aku menepke rasa meningke pamikir kowe lan dirawasi keterangan bener kang dadi kandhamu ana sajuganing Kadang Bayu sing bakal ketaman bebaya banjur sapa kamangka kuwi adine dhewe sing ditresnani awake dhewe ya ki Bayu Mangkurat yen ngono Yayi Bratasena iya kok dhisik tak ngengen meneh aku karben entuk gegambaran Mbah awake dhewe kudu njujuk sisik kisik samudra duk sina utawa kidul aja nganti mengko sedulur dhewe iki nyemplung segara kidul ayo diprapaki yen ngono aku nut lagumu Kakang Situbondo kayon katiupeng angin sumyak swaraning kang karenggan samirana mawur wis lumrang kandaning puspita Dadi sonya madya ladri raras rumedeng akoso
witing klapa oh Najan Tohawujud satu Resi Mayangkara Gajah Situbondo saek pikinasian dening Dewani wekasan mangertos bilih wonten sajega kadangira kang sedya katempuh bebaya Gajah Situbondo Resi Mayangkara Giya anyaket pikis ing Samudra Duksina sampun ngantos ing mangke kadangnya taruna nacap terenging Samudra Duksina lekasipun Gajah Situbondo Mayangkara bisa ngrobolake wulu saumbu saengga dadi gara-gara